nih, aduh segak nih gitu. Ayo ngono lho Pak yo. Ayo lho Pakmu. Sayo. Ayo Bu, goyangan itu ya. Ekolane lo ya Bu. Ayo ngono. Iku penak nek anggone bergoyang. Sayang salang ya. Sayang sayang akeh priya nandang uyung sayekti kena kanggo tulodo kandes luwes angati busana sayang Ayo Mas sayang sayang akeh priya nandang uyung sayang nikena kanggo tulodo kandes luwes angati busana Ya ngono lho Mas Tatang.